Apa sing diarani nafsu aluwamah? Nafsu aluwamah utawa dabah aluwamah utawa akal alus aluwamah kuwi dicipta karo Gusti Allah saka energi daratan. Saka energi daratan gitu. Daratan ya. Lah kuwi gunane kanggo lungguh nalika kowe kabeh wis salat. Lungguh antarane sujud sing loro kuwi diperintah wi aluwamah karo Gusti Allah. Aluwamah lungguhno jasate si Suta iki. Mula banjur lungguh. Lah energi iki oleh rezeki saka ngersane Gusti Allah nalika kowe nyampekno Rafiq firli warhamni wajburni warfa'ni warzukni wahdini wa'afini wa'fu'ani kuwi arahe marang weteng. Jadi dikurungi nafsu luwamah mau ana ing weteng. Sak dhuwure puser, sak ngisore pulung ati, ombone sak tabuk ngene iki.